Sitok lho, Dede. Urung mateng. Ora cah. Wong ning omah ra nek wetok geger njaluk jambu Jamaika. Delokne Mbak Tun ae. Mbak Tun. Mbak Tun. Sepi men ning ndi wonge apa ning mburi? Deloke ning mburi paling. Weh, jambune. Woi ngantek koyo ngono. Ah, seger iki awan-awan. Ras jambu. Ning kandang Mbak Tun kok. Ning ngarep celuki ra enek iki. Jambune mateng-mateng koyo ora umum boy. Semute akeh tapi Dhe Mbak Tun ning ndi, De? Mbak pasar mau. Nek jambune sitok De cah cilik. Geger pengen njaluk jamu Jamaika. Urung udah mateng-mateng lho, Mbak. Sitok lho, De. Urung mateng. Ora mesakne cah cilik lah kuwi. Iki urung tak mateng iki mau tak jajal tak cicipi urung tak mateng-mateng kok, Mbak. Putu kuwi nangis sae geger kok njalukne jambu. Urung mateng kok, Mbak, iki marai. Engko dapesi piye putu kuwi golek pangan. Tuku ae lho, Mbak, nang pasar. Iki urung tak mateng kok. Apa ya enek? Enek paling ora oke kok nang pasar kok. Iki urung tak mateng kok, Mbak. Wis De tak hapusane engko putuku. Ya, Mbak. Heeh. Enak men. Jaluk. Nandur angel-angel jaluk iki.